Saben dina yu kenyik lan kang konyil mung ngresula wae. Disebabake gara-gara ekonomine morak-marik lan ora metu panene, ora dadi. Kamangka apa-apa wae sarwa utang, ana rabuk, ana obat lan liya-liyane. Ngene iki njur piye to, Pakne? Aku nganti arep metu wae isin. Ngalor ngidul ditagih utang wong. Ya kamangka usaha apa wae ya wis tak lakoni ning kok ya kaya disumpet karo sing gawe urip. Gumun tenan, Pakne. Gumun tenan, aku sebel aku iki. Lah piye to mbokne? Aku kok bingung ngrasakake urip iki. Ya wis coba mengko aku tak mlaku golek usaha. Mbok menawa entuk dalan, dongake wae to. Aja nganti ngresula lah. Didongake karo Gusti sing gawe urip supaya aku entuk penggawean entuk rezeki sing akeh ngono lho. Nek wis aja dipikir Donga kuwi terus to, Pakne. Nganti lambeku tipis. Ya nyatane ya ora wujud lho, Pakne. Nganti kesel aku sing ku donga apa wae. Nanging ya ora diwujudi ngene iki piye aku iki sebel. Sabar to mbokne, sabar lah. Gusti sing gawe urip iki nguji karo mati iki ora ngluwehi kekuatane sing diuji. Lagi ngono wae kok ngresula to mbakne. Wis ta sabar. Aku tak metu-metu golek penggawean. Wis ta, ndonga wae. Ndonga. Bar omong kaya mangkono kang konyil metu saka omah. Saperlu golek gawean supaya entuk tambahi rezeki. Yah, aku njur kelingan ya. Aku iki saben lewat ngisore grumbul kuwi lho. Kok ana swara-swara sing aneh. Jane ana apa ya? Wit kang gedhe kuwi lho. Nang pojokan pinggir sawah iku. Cobalah tak tilikane meneh. Aku kok rada sujana. Rada nyolowadi banget. Coba tak tilikane lah. Kang Konyil mlaku menyang pinggire wit kang gedhe kuwi. Bareng wis tekan ngisor wit kang gedhe kuwi, Kang Konyil lungguh ning ngisoran wit sing ngrumbul bregat gedhe banget. Lagi wae lungguh, ujug-ujug Kang Konyil kaguet. Gara-gara ana swara tanpa rupa, kaya mengkene suarane. Kang Konyil, aja susah. Aku kang bakal bantu marang kowe nanging sabiyantuku iki ana syarate lan ana pitukone Kang Konyil. Aja susah. Tak kenahke sepisan syarate kudu kowe aja nganti salin sandangan sak suwene 3 taun. Sing nomor 2, kowe aja pisan-pisan kumpul bojomu sak suwene 3 taun. Sing nomor 3 ya sing pungkasan. Kowe ora kena adus sak suwene 3 taun.
Ya kuwi syarate Kang Konyil. Ya kuwi syarate. Kuwi sak ngisore watu pinggiran wit iku berungkaten. Mengko ana wujud apa? Ana wujud apa? Biar kuakwet Kang Konyil longok-longok lan mikir syarat sing ditemtokake marang lelembut sing nang ngisor wit kuwi. Saking gregete dheweke nyanggupi syarat sing ditemtokake marang dedemit mau. Buareng watu diberungkat jebul ana peti. Ana peti kang gedhe banget. Isine mas-masan, lempeng-lempengan nganti retung. Semelak semenar mas kabeh. Banjur Kang Konyil njumuk sak kuwate. Njumuk mas-masan sing manggon nang sak ngisore watu, ngisor gerumbul sing bregat kuwi. Karo guyang-guyu saja atine bungah banget, Kang Konyil banjur mulih. Sakwise tekan omah, bojone yu kenyik tekon. Pakne, kowe kok nggawa mas semen akeh? Kowe kok nggawa mas semen akeh iki saka ndi, Pakne? Aduh. Kira bakal dadi wong sugih iki. Lho mas semene brek men teko ndi, Pakne? Kowe nguli kek kowe nguli ngrampok ta maling, Pakne? Wis to mbokne. Ora usah omong sing ora-ora. Ora usah neko-neko. Wis tak butuhmu kowe iki entuk emas. Sesuk mbok jolo dhuwit. Kono kanggo tuku apa-apa, ora kurang sandang, ora kurang pangan. Ora usah nyondoni karo wong lanang sing apik. Wis ndale masak ngono gekno kopi aku, geger ae kaya. Saiki uripe Kang Konyil lan yu kenyik wis beda. Ora kurang apa-apa. Duit sak-sakan, emas kintal-kintalan, donya apa wae sarwa akeh. Bareng saiki dadi wong sugih nanging dadi gunemane wong akeh. Saiki Kang Konyil ora tau salin, ora tau adus, nganti wong-wong sing arep nyedhaki iki padha ora gelem sebab gondo awake iki mambu apek lengu ora karuan. Nganti wong sak kampung ngarani yen Kang Konyil iki diarani wong edian. Wah, iki njur piye? Pola aku iki sugih nanging ora duwe kanca bola. Tangga do nisaya aku. Adah piye iki? Awak rasane gembrayah gatel kabeh. Wah, ora gathok iki. Piye iki? Tekan bojoku wae saiki wis ora gelem cedhak karo aku. Kayak urip nang donya iki puluh donya mbras sembarang brai iki nek ora dicedhaki bojo iki piye iki? Urip kok bingung ae. Duwe ya bingung, ora duwe ya bingung iki piye iki ya? Alah, ya. Saking bingunge Kang Konyil ora betah ngrasake uripe. Terus dheweke mlaku nang ngisor wit kang angker mau, ngerucati sandangane lan terus adus ning sendang pinggire. Kamangka Kang Konyil iki isih lelaku nindaki syarate kongkonane lelembut. Bareng wis rampung anggone adus, dheweke mlaku mulih. Sadurunge tekan omah ana kabar yen omahe kobongan ludes sak bojone melu mati.
susah hatine Kang Konyil nganti ngucap mengkene. Ayo ya kaya mengkene iki. Wong urip iki yen kurang trima, kamangka paribasan mangan sego sambel ae. Nek trima ing pandum iki nek awak seger waras sehat. Mula percaya marang setan jim priperayangan kuwi sulaya. Lan dadekake nista donya ya akhirate. Ya. Kanggo pepeling anak lan putu. Cukup aku wae sing lakoni.